1, 2, 3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Nastara Mania Putri nomor kalih dasa 8. Asmi kula Muhammad Zaki Aulia nomor selawe. Nami kula Aniza Naila Fiza nomor 6. Sekambut pincatur kang cinatur pola kang kalantur tanpa tutur katulo-tulo katali kadaluwarsa katutup kapadukan dadi awan ngelmu iku kalakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas nyato sane setya